Kulit itu jorok, jangan yang jujur si baru orang mau jadi cuma kan kentang. Oh, ya kita biasa ya. Oh iya barang murah aku mah. Mencetak gula Jawa. Tidak ambil es buah bapak kowe karo emas. Udah kendang dulu. Gak kendang. Biasanya kan ada kepukun. Panas. Angelan ora lah pecah. Urung berarti sing pecah. Yo sendiri kadene Om Vito, Mak. Kadene Om Vito. Jeruk sari. Heeh. Ora mak ene sinau. Lah mlebet sina mriki. Lagi kemutan inyong. Anu mak, Teles. iki jeruk. Dijunjung enggak sore kurang dhuwur jadinya. Dur. Kisruk areng jero ya. Pecah. Ikine ora. Ikine ora.